cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya, saiki lho zaman Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwa, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi. Lah kowe seneng karo Solikin ya rabi karo Solikin. Ya tapi bapak ibu gak oleh lho Mbak, piye? Halah, jangan minggat ngene lak wis. Lah terus solekan piye? Ya solekan kon ngerabi ibumu, wong sing seneng ibumu kok. Enek lho wong wedok ditakoni ngono ki enek jawabane. Akhire takon muslimat fatayat. Mbak, sampeyan iki tak sawang kok sregep ngaji. Kowe golek wong sregep ngaji kaya aku ora enek. Sakali paring. Wong paling sregep ngaji. Aku. Dia tenang aku. Oh, padahal sing ngaji Pak Lukman mesti hadir. Lah nyapa lho Pak Lukman pancen saingane Gus Idam kok. Kere. Gara-gara kula gampang mengatur di Gus Idam saiki dadi kondang. Lah wingi nek wong Surabaya iki jeng ben jenengan ngaji teng Benowo Surabaya, hall sing tahun wingi pun Gus Idam, sing tahun ngajeng jenengan. Ki wong-wong wis do takon, sing ngaji sok ben sapa ning kene? Anu, sing ngaji gurune Gus Idam. Alah, berat aku dianggit gurune. Alah. Terus omongi berarti lek gurune karo muridé sok ben nek nyangoni akeh gurune no aku ya ngono. Lah kok ora jawab to wong iki. Kowe iki piye kowe iki aku. Akhire takon teng jenengan, krana jenengan sregep ngaji ditakoni. Mbak, aku di masalah piye? Ngene lho aku kan kadung demen janji sehidup semati. Aku ndek pacar jenenge Solikin. Lah bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku rabi karo Solekan. Padahal aku kadung seneng karo Solikin. Cara pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku lho, lek cara aku manuta bapak ibumu. Lho. Kok ngono Mbak? He, ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi suktil walidain. Ridone Allah ki dideleh nang ridone wong tuamu, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuamu. Kowe karo Solikin seneng kadung janji sehidup semati, tapi lek wong tuamu gak lilo, tak omongi tenan. Gusti Allah melu gak lilo. Kowe lek pagah ngengkel rabi karo Solikin, tak jamin rumah tanggamu gak barokah mergo wong tuamu gak lilo. Gusti Allah melu gak lilo. Kowe karo Solekan gak seneng tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, tak jamin rumah tanggamu barokah. Jadi piye Mbak? Rabi karo Solekan, rabi karo Solekan wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Tapi anu lho Mbak, Solekan ki ra patek ganteng lho. Sing ganteng Solikin, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Bu nuwun sewu nggih. Mengki lek bojone sampean kok nyolot tuwek nyolot elek, tulung lek bengi lampune dipateni. Yah kowe kok nyolot nemen to ya. Lho niki mek berdasarkan pemahaman ilmu. Mula lek ngono ki ngaji niku mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Wong ki lek sregep ngaji duwe wedi karo Allah. Quran dawuh innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Wong sing wedi karo Allah ki mek wong sing duwe ilmu. Wong lek ra ndek ilmu wis ra wedi karo Allah. Lho nggih. Lah piye lho sampean arep ora wedi karo Allah? Wong Allah dawuh, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di. Oh, sampai wedi. Allah itu tidak akan pernah lupa apa yang kita kerjakan. Mula ulama-ulama biyen ki ya Allah, estu Bu. Karo dosa ki wedine masyaallah. Ada seorang namanya Pak Mubarok, tukang nunggoni kebun anggur. Majikane moro, Pak Mubarok dalem, aku juga nok anggur sing legi.
dijukukne kecut. Sing legi Pak Mubarok jukukne kecut deh. Akhire ping 3 ki kecut. Majikane muni Pak Mubarok jenenge nunggone anggur pirang-pirang tahun kok ora roh to endi anggur sing legi endi sing kecut. Lah apa sampean kira tau ngrasakne anggur sing kok tunggoni mboten. Lho, lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. Kata-kata niku nunggoni juragan. Berarti kula lek mundhut haram mboten wani. Iki lho, kon nunggoni iki lho njukuk ra tau. Lah kon nata jajan kok amen ngesaki ya to. Rewang kok bagian jajan amen mulih bekem jajan. Enek ning kene model ngono kuwi. Wonge lungguh ning musala. Alah. Ya. Loh, mergo nyapa? Kullu lahmin nabata min haram fannaru aulabih. Tubuh itu kalau ada barang harami tidak layak untuk masuk surga, pantasnya mlebu neraka. Mula ada seorang sering kula critakne kula sampai lali jenenge. Nemu apel. Bu. Moro apel niku dimaem. Basa entuk separuh lagi sadar. Lho iki apele sapa iki? Iki duduk tekku. Langsung digoleki. Akhire nek wit napa kebun apel. Akhire terus ning kono nek wonge, "Pak, pemuda niki. Ngapunten. Apel jenengan pun maem sepalih. Sing sepalih jenengan halal nggih. Niki sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih pun kula maem. Gek niki sanes gadan kula, jenengan halal nggih. Sing ning kebun apel muni ngene, niki sanes gadan kula. Niki gadane tiyang tebih. Kula teng mriki namung nyambut damel. Daleme pundi? Banyuwangi. Njaluk alamat, Bu, digoleki. Teko kono teko Banyuwangi, kepethuk sesuai alamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Napa panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Arjowilangun? Oh nggih, enten apa Mas? Niki Pak apel jenengan sing sepalih mpun kula maem. Niki sing sepalih kula wangsul jenengan halal nih sing sepalih. Kula wedi ancaman Allah, wong ki lek mangan barang haram ora pantes mlebu swarga. Sing duwe kebun apel kok enek bocah nom kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan niki. Iki jelas wong tenan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah ya. Akhire sing diapel, Mas, aku gelem ngikhlasne ngalalne barang sing kok pangan. Ning syaraté sitok, kowe kudu gelem rabi karo anakku wedok. Lek ora gelem, ora bakal aku ngalalne. Nggih, mboten napa-napa, kula purun. Mas, aja amen purun, anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki lesane bisu. Anakku ki stroke, Mas. Anakku ndak iso apa-apa. Akhire pemuda niku batin, ya Allah, nyeruk. Lah engko lek nyauk piye? Karena pengen dihalalne, Masya Allah. Nggih, mboten napa-napa maki anak panjenengan bisu wuta. Maki anak panjenengan mboten saged mlampah, mboten napa-napa. Rene Mas. Akhire dijawabne angkah tuka. Sang pemuda jawab qabiltu nikahaha. Wis Mas, sah. Wis saiki dadi mantuku, ke kamare anakku. Akhire mara krana pemuda ini wong santri, arep mlebu kamare bojone iki lho. Lah kok uluk salam, padahal wis diomongi lek bojone budhek. Tapi krana wong santri, wis sing penting aku uluk salam. Akhirat mlebu kamare bojone, assalamualaikum. Lah kok tekan jero ki dijawab waalaikumsalam. Lho. Nyerene mudeng. Tak krungu. Akhirnya tangannya ditungne dilebokne. Lah kok disaut kon jero. Lho, nyerene nyetrong. Tak itu. Akhirnya pemuda itu masuk teng jero kamar. Subhanallah, tiba ning jero kamar wong wedok, Masya Allah ayune. Dedeke apik, kulite apik,
wajahe glowing cantik terus muni cara saiki Dik dawe abah sampean mau wuta piye ki kok kaya ngene tibane sampean iso ndelok eruh Mas bapak ki senengane gawe kinayah maknane mripatku wuta iki wuta saka kemaksiatan urung tau mripatku nglakoni maksiat Mas mripatku mek tak gawe ndres Quran mripatku mek tak ge nyawang bapak ibu gak tau maksiat maknane kupingku budek-budek saka kemaksiatan urung tahu aku pengajian ngrungokne wong rasan-rasan kurung tahu selawase hei maknane lesanku ki bisu-bisu saka kemaksiatan aku selawase urip urung tahu rasan-rasan Mas urung tahu mek tak gawe zikir tak gawe deres Quran iki lho maknane bisu ki bisu saka kemaksiatan ora kaya awake dhewe tas mulih yasinan la ilaha illallah la ilaha illallah lek zikir lo semangat ngono iki metu teko gawangan wis ngerangkul kancane lho kok ngrasani sing di omah sugih ndak cocok omahe tingkat tumpakane rodo papat ngopeni yasinan mek pecah ngono sandinge nyat ngono ritek sambele sengak enek ora ngono kuwi wonge panggah lungguh kono nggih maknane sikilku setruk gak iso mlaku sikilku ki gak enek Mas kejaba nekani pengajian kejaba silaturahim mek tak gawe ibadah sikilku ora tau maksiat urung tau Mas sikilku selawase urip tak gawe melu karnaval karo joget urung tau ho ah ho enek kenting melu ho ah enek ya Allah ho ah enek bolak-balik tak peseni to besok nang akhirat enek wong mlebu swarga mergo enek rining dalan disingkrihne enek rining dalan disingkrihne mergo riki ganggu wong liwat akhire wong liwat dadi penak karo Allah diapresiasi dilebokne swarga dadi enek wong mlebu swarga mergo enek rining dalan disingkrihne wong liwat malih penak sok mben akeh wong wedok mlebu neraka mergo melu karnaval ganggu wong liwat. Meyok apa ya? Meyok. Coba nek hu-ahu meyok. Ya. Nek mlebu neraka ndak apa-apa. Ya Allah. Wong winginane kula ngaji ning Trenggalek, Pak Lurah, sok enek wong wedok enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan, wong liwat dadi penak. Sok Pak Lurah, ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Terus lurah iki menteleng karo muni cangkemmu ngono. Ning kene enek hu-ahuke. Hati-hati Pak Lurah. Sampeyan ya panggah miyok. Iya to. Aja miyok. Hei. Miyok. Hu-ahuke miyok. Lho tenan lho Bu tenan. Mula kula iki lek melu karnaval iki ya wedi lek ganggu wong liwat iki lho. Mergane dalan iki kok kangge liwat kok kangge karnaval. Lho sapa muni karnaval iki? Beh pendukungnya Pak Lurah akeh men to kene iki. Lho lek mboten miyok tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup. Lho Pak Lukman kok gak tau ndelok karnaval blas mek nginceng. Lek nginceng kan mripate sitok ngene, berarti dosane separo.
Aku ora tahu delok. Bu, kondiki mok moro. Akhirnya tenan pemuda itu menikah dengan perempuan itu, akhirnya lahir seorang anak ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan dosa. Mula tenan awake dhewe kudu sregep ngaji ben awake dhewe iki duwe wedi karo Gusti Allah. Lho nyapa to sampean kon halal bihalal ra gelem. Nyapa to kok enek manusa kok gelem satru iki lho. Mriki napa lek ngarani? Satru. Kalau gak sregep ngaji. Wong iki lek sregep ngaji gak wani Bu satru iki. Lah piye wong iki lek satru iki sembarang ibadah ditolak karo Allah. Kok enek wong rakor karo tanggane dulure kancane tek ibadahmu. Mergo nyapa? Kanjeng Nabi dawuh, sapa sing satru karo wong liya, mongko wong kuwi genten disatru Allah. Lho urip kok disatru Allah lho. Pengajiane ditolak, salate ditolak, poso Ramadane ditolak, hajine ditolak. Wis kaji kok satru karo tanggane lho eman-eman. Aja bahkan wong satru diancam ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Endi nek wong loro satru medeni. Kok sing sitok mati dhisik, kok urung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Keduanya selalu ketemu di neraka. Mula aja satru. Bahkan ulama dawuh satru itu salah satu dosa besar yang menghalangi seseorang untuk masuk surga. La yadkhulul jannata qati'ur rahim, tidak akan masuk surga orang yang memutus tali persaudaraan. Ayo halal bi. Mula di zaman Rasulullah ada seorang perempuan ahli ibadah. Lek bengi ibadah tahajudan ra pedhot awan poso. Sahabat kagum, mereka mengatakan dia layak untuk masuk surga. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan pirsa wong wedok ahli ibadah. Heeh. Niku lek bengi wah ibadah mboten pedhot. Heeh. Lek awan poso terus heeh. Niku kok pantes mlebu swarga. Lah dawuh Nabi. Ora. Bal hiya finnar. Wong wedok sing ahli ibadah ke sok dincep ning neraka. Lho, ahli ibadah lho Nabi. Kowe gak roh. Kowe karo omah sandinge gak takon. Kowe karo omah sandinge wis awake dhewe lek satru rugi donya, rugi akhir. Wong satru ki penyebabe apa? Wau diaturne Pak Lurah. Atine ki lho elek. Jiwanya itu lho rusak, rapuh. Mula sering tak atur nih, di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. Kok daging ki apik maka manusa apik, kok daging ki elek maka manusa. Kok daging ki waras maka manusa waras, kok daging ki lara maka manusa kuwi lara. Daging itu namanya hati. Bahasane Pak Lurah jiwa. Wong ki lek atine waras awake ya. Wong ki lek atine lara awake ya. Aku tak takon, sampean iki lek dilokne kancane sing lara atine apa wetenge? Tapi hatimu iso lara gara-gara dilokne tanggane atine lara terus susah. Lek wis susah ra doyan mangan akhirnya kena asam. Coba mun asam urat ini. Manuk platuk mabur ngulon, ibu-ibu ngantuk selak pengin. Hei, leket mau kok nggih puisi. Pau Pak Lurah matur, dalam hidup ini yang harus kita tata dulu adalah jiwanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Wong yang jiwane apik, engko mesti badane apik. Jadi sing penting iki duduk mejane, korsine duduk, sing penting iki ombene. Lah wong korsine wis dijukokne, ya wis dijukokne. Ora penting, sing penting ngono lho. Lah trembuk jukokne kursi iki kok gawe apa? Mungkin panjenengan pun nate mirsani YouTube kula, ngaji niku diulang-ulang ya ndak masalah. Pancen ngaji ki karo nyanyi beda.
Mulai nek ulama sing dawuh wong ngaji iki bakasane sama 1000 kali. Lek pancen wong seneng ya panggah seneng. Ning kadang awake dhewe iki pancen teko neh ombene. Ngene iki aku ora mandeg ya sampe nyawang kene kok. Mulai ya disawang bareng ki ndang mudhun Mas. Mau pakai disawang ya awakmu kok. Wis kono nggih. Iya. Nggih. Wis, ya mek salim tok ora manggakne. Ya wis ora apa-apa. Terus aku mbok kongkon ngombe apa mbok kon nunggoni iki? Lah awake dhewe iki biasane lek mireng ning ngaji niku lek wis 1 kali, 2 kali niku sering kali hati kita itu kuwi kaya wis tau diomongne to. Ya ngono kuwi awake dhewe beda karo lagu. Lagu niki berkali-kali diputar tetep kita seneng nggih napa nggih? Sampeyan suwen karo Selendang Biru diputer ping pira ya pangga. Tapi lek ngaji nah mlaku neh. Terus melaku rasa sandalan. Wis Bu pinara ngaji sik. Jumloka mlaku wae. Kuwi ket mau muta-muto ya. Kuwi apa lagi ora diwehi laku. Mula lek nyanyi karo ngaji iku beda. Lek nyanyi iki duka lek berkali-kali diputer tambah seneng nggih. Kadang-kadang kita itu ngaji itu 1 kali, 2 kali ngoten iki wis nggih bahasane wis waleh. Mula ulama sampai dawuh wong ngaji niku berkali-kali disampaikan. Itu seharusnya kita tetap seneng karena itu ilmu. Ngomongne Raden Ajeng Kartini ya panggah seneng. Raden Ajeng Kartini itu sosok manusia istimewa. Lho nggih. Mula kadang tak pikir-pikir, wong urip iki sing penting duduk usia panjang, tapi prestasi yang panjang. Banyak orang usianya pendek, tapi prestasinya panjang. Lho Raden Ajeng Kartini iki umure mek 20 lho yo. 20. Diomongi mek menteleng. Umurnya pendek tapi prestasinya sampai hari ini itu dikenang banyak orang. Mulai ada satu makalah berbahasa Arab, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiru wat tawilu. Jikalau akhir kehidupan manusia itu kematian, maka usia panjang dan usia pendek itu sama. Kok menungso ki jane akhire mek mati, sing umure dawa karo cendhek padha. Sing cendhek ya bakal mati, sing dawa ya mati. Lho lek ngono umur itu ndak penting karena apa? Akhirnya itu juga mati. Lho lek ngono urip sing penting duduk umur panjang pendek tapi prestasi apa yang sudah kau torehkan dalam hidup ini. Karena banyak orang-orang usianya pendek tapi prestasinya panjang. Imam Nawawi niku umure Pak Lurah mek 45 tapi prestasinya sampai hari ini dikenang orang. Imam Syafi'i niku namung 54 tahun, Masya Allah. Sampai hari ini pintu kita beribadah itu lewat mazhab jenenge Syafi'i. Ada orang istimewa namanya Imam Al-Ghazali niku umure mek 51 tahun. Dia punya karya fenomenal jenenge Ihya Ulumiddin. Semua pesantren membaca. Bahkan ada ulama sing dawuh lamun Quran ilang tulisane, maka sing kena gawe gondelan kitab Imam Al-Ghazali jenenge Ihya Ulumiddin. Niku umure 51 tahun. Abai Gus Dur namine Abdul Wahid Hasim. Niku umure mek 39, Pak. Niku mek 39. Wis bene. Wis bene, sampean melo munggah kene pisan yo. Kula sering kali matur lek nek pengajian putrane dijak biar sejak kecil kenal ngaji. Lek ning kene playon yo bene pancen bocah. Ngono lho.
Ora usah dirasani kuwi mboke ning ndi to kuwi. Wis bene. Wis yo mlayu neh yo. Wahid Hasim, Yai Wahid niku umure 39 tahun. Enten sing dawuh Pak Kepala KUA, dia yang merintis KUA, dia yang merintis napa niku YIN. Mbah Wahid Hasim itu panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Bangsa ini iso merdeka niku panitiane Abai Gus Dur. Yai Wahid Hasim niku umure 39 tahun mekan. Ora ning 40, tapi prestasinya hari ini dikenang orang. Sampai ini nyawang aku aja nyawang kene. Kowe golek nyawang kono bakal kowe ben diawasi ibuke ngene lho. Wis mati kabeh. Halo. Mbah Wahid Hasim niku panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Beliau yang menghilangkan sila Pancasila yang pertama, ketuhanan yang Maha Esa, dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Jadi kalimat dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya niku sing kongkon ngilangi Mbah Wahid Hasim. Karena apa? Bangsa ini merdeka ora krana wong Islam tok, non muslim juga ikut memperjuangkan bangsa ini. Maka kalimat itu takut menyinggung non muslim. Niku mek 39 tahun umure. Jadi beliau yang merintis kemerdekaan dhek panitiane. Umur 39 tahun wis dadi panitia perintis kemerdekaan. 39. Lha kuwi wong-wong umur 70 dadi panitia balapan karung nek 2 tahun lho. Lho sampean kenal apa ora? Jenenge Jenderal umure pira yu? Pira? 34. Tolong Pak Camat enek sing iso jawab, jenengan sukani 50.000 enek ora iki? Aku ya ora nggo dhuwit. Aku lek ngaji ra tau nggo dhuwit yu, mergo aku ki ngaji ki golek dhuwit. Niku umure 34 tahun. Hampir semua jalan protokol di kota besar niku jenenge Jalan Jenderal Sudirman. Beliau punya strategi perang jenenge gerilya menyerang dengan tiba-tiba. Beliau nalikane perang ditandu mergo paru-parune yang satu rusak. Beliau jenderal besar, jenderal bintang 5 niku umure 34 tahun. Semua jalan protokol jenenge Jalan Jenderal Sudirman. Yo umure 60 tahun dige jalan gang buntu kok ya ora lho. Nggih napa nggih? Lho umur iki jane dikenen gak penting, sing penting prestasi. Umure pendek. Sama nek ning Jakarta enek lapangan terbang jenenge Halim Perdana. Niku cah Madura, Pak. Umure 20 tahun. Cah Madura, dia ahli teknisi kapal, Pak. Piloti supire kapal mabur lho yu, pilot jenenge. Kok kene radong apa pilot? Sing tukang nyopir kapal miber kuwi lho yu. Kuwi jenenge pilot. Kok tak omongne pilot ku radong. Nyopir kapal nang Thailand, mengambil peralatan persenjataan perang, balik dibedil karo Londo, ceblok pesawate, Pak. Niku orang Bangkalan, orang Madura nih. Umure 20 tahun. Sopo gak kenal Bandara Halim Perdana Kusuma? Umure pendek tapi prestasinya panjang. Duh, tenan lho.
Bangsa ini nate perang ki nglokro, gak semangat. Terus akhirnya nek wong ki pinter nggawe lagu-lagu patriotik. Maju tak gentar membela yang benar. Kabeh hafal. Sorak-sorak beragam abira. Sampai ning masjid tiga ini marhaban ya nurul ini. Niku umure sing aran niku 20 tahun. Sapa sing aran jenenge? Cornel Simanjuntak tau ngrungokne ngaji aku berarti iki. Sing aran jenenge Cornel Siman itu usianya 20 tahun. La ilaha illallah. Prestasinya sampai hari ini dikenang orang. 20 tahun. Bangsa ini pernah punya wanita hebat, wanita mulia jenenge Raden Ajeng. Lahir tanggal 21 tahun Pak Camat, lek enten sing 50 disangoni malih. Lek sing saged tahun pinten 1879. sayang aku panggah ranggowo duit. 1879 meninggal tanggal bulan tahun. Aku ki yo ora, aku mulai gak sing miwiti nek ngomongne Kartini aku yo ora ngomong nih. Ayo sapa sing roh? Hai, 17 September 1904. Usianya 20 tahun. Kartini itu wanita hebat. Beliau punya paman jadi bupati. Bupati Demak. Jenenge Raden Mas Aryo Hadiningrat. Bupati Demak niku bupati sing seneng enekne pengajian. Satu hari enekne pengajian teng pendopo. Sing didhawuhi kan ngaji Mbah Yai Soleh Darat saking Semarang. Kartini muda hadir teng mriku. Mbah Yai Soleh Darat nerangne suratul Fatihah diunceki karo Mbah Yai Soleh Darat. Mulai bismillah sampai waladhdallin. Kartini muda hadir ngrungokne. Begitu pengajian selesai, Raden Ajeng Kartini batin. Aku lo diterangne surat Fatihah, dijelasne surat Fatihah, atiku kok koyok ngene tenange. Ndahne aku lek roh isine artine Al-Qur'an mulai Fatihah sampai surat An-Nas 30 juz lamun aku ngerti artine ndahne senenge atiku. Sejak itulah Kartini ki merenung piye yo ampri aku ki iso roh artine Al-Qur'an. Akhirnya matur gini pamane Bupati Demak, paman kula jenengan dugekne teng Semarang. Kula duwe masalah sing saged jawab namung Mbah Yai Soleh Darat Semarang. Akhirnya diterima mriko kalih pamane Mbah Yai niki ponakan kula namine Raden Ajeng Kartini. Kagungan masalah dawuh sing saged jawab jenengan. Piye nduk masalahmu? Mbah Yai kula tak tanglet. Pripun hukume lek enek wong duwe ngilmu tapi ngilmune mboten dibagi dengan orang lain. Ngilmune mek digawe dhewe. Mbah Yai Soleh Darat langsung jawab dosa. Wong ki lek duwe ngilmu kudu gelem ngaji, berbagi dengan orang lain. Lek sampai gak gelem ngaji dosa, lek gak gelem mulang dosa, lek ora gelem duduhi wong liya dosa. Wong ngoten Mbah Yai, heeh, Mbah Yai. Kula nyuwun panjenengan terjemahaken Al-Qur'an dalam bahasa Jawa. Mergo sing saged nerjemahne namung jenengan. Lek jenengan boten purun nerjemahne jenengan. Ceritane menangis Mbah Yai Soleh Darat. Kok enek bocah wedok kok pengen roh isine Quran. Akhirnya sejak itulah ya wis nduk lek pancen kuwi penjalukmu tak usahane. Sejak itulah Mbah Yai Soleh Darat ini nulis terjemah Al-Qur'an dan ini mungkin pertama kali di dunia. Karena ulama niki mboten wani Pak nerjemahane Quran dalam bahasa selain Arab. Gak wani mergo Kanjeng Nabi ndak pernah mengajarkan itu. Lek wong sing ndak cocok para ya bidengah gitu kuwi jenenge. Mergo Kanjeng Nabi ra tau para ya bidengah. Enek to saiki wong-wong titik-titik bidengah. Yasinan bidengah. Ziarah kubur bidengah. Wis ngono kuwi. Halal bihalal. Alasane ya sederhana, Kanjeng Nabi ki gak tahu halal bihalal. Akhirnya bikinane ki enek
bloke grup sebelah lho sing dudu NU lho grup sebelah ora wani ngenekne halal bihalal dene bidengah lha kok ngenekne acara ki ngeten silaturahim setelah Idul Fitri kuwi ya halal bihalal dul aku ya ngono lho lha wis sampeyan delok ning YouTube kan saiki tak simpen Pak itu saya takut dikatakan saya memfitnah nanti tak simpen enek acara tak jelasne pisan sing enekne Muhammadiyah niku acarane ora halal bihalal silaturahim setelah Idul kuwi jenenge ya halal bi arep melu halal bihalal gengsi mergo padha karo ngono kuwi wong-wong iki wong jerene ziarah kubur iki njaluk ning kuburan ora sampean tak takoni sampean nek ziarah kubur ndongane ya Allah apa ya kuburan jadi biyen iki arep nerjemahne Al-Qur'an iki gak wani karena Rasulullah tidak pernah memerintahkan. Sampeyan goleki dalile Kanjeng Nabi merintahne kon nerjemahne. Ora enek. Akhire karo Mbah Yai Soleh Darat diterjemahne, dikeki judul kitab niku jenenge Faidur Rahman. Akhire ketika Raden Ajeng Kartini nikah karo Bupati Jepara jenenge Raden Mas Jaya Diningrat, Mbah Yai Soleh Darat becek. Tapi ra becek gula beras becek penjaluke Raden Ajeng Kartini nduk iki lho sing kok jaluk wis dadi separuh diwehne sejak itulah Raden Ajeng Kartini sering membaca buku terjemah Al-Quran akhirnya Raden Ajeng Kartini menjumpai satu ayat yang surat Al-Baqarah Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur nangis Raden Ajeng Kartini ning kono terjemahe Allah iki nulung wong-wong sing padha iman ditulung saka dalan peteng nuju dalan padang Raden Ajeng Kartini sentuh aku ki mbiyen gak ngerti Quran aku mbiyen bodoh tentang agama hari ini aku padang aku sing asale ning petengan saiki malih padang akhirnya catatan-catatan kecil karo Raden Ajeng Kartini ditulis diberi judul habis gelap terbitlah kuwi teko Quran kuwi teko Quran habis gelap terbitlah terang kuwi teko Quran artinya ngene lho yu Raden Ajeng Kartini itu menginspirasi perempuan kongkon sregep ngah aja mek ning dapur kasur sampean kudu pinter agar kualitas ibadah panjenengan sama dengan laki-laki sampean kudu ngerti piye carane wudu sing bener itu karepe Kartini kudu ngerti piye salate sing bener kudu ngerti piye carane poso Ramadan sing bener ben kualitas ibadahnya tidak kalah dengan laki jadi cita-citane Kartini iki ben sampean ku ibadahi berkualitas ora kalah karo wong lanang lah saiki dipleset nih rumangsane Raden Ajeng Kartini itu menginspirasi perempuan untuk mengemansipasi lek iso wong wedok iki aja kalah karo wong lek wong lanang bal-balan wong wedok ya lek wong lanang iso menek wit kambil wong wedok ya iso menek wit lek wong lanang tinju wong wedok ya kuwi jenenge kowuk lho winginane ning Probolinggo ki enten Pak Camat enek wong wedok iki iso nambal ban tergandeng lho gawedi dadi wong wedok iki iso nganisir ban lho nyekel kompresor gawedi lha kok karo TV iki dikai judul ngene inilah Kartini masa kini wo pekok kowe iki Kartini masa kini iki jenengan lho kon sregep ngah ini loh cita-cita Kartini sekarang hadir ning Arjowinangun karepe Raden Ajeng Kartini sampean kon melu muslimat kon melu fatayat lek wis melu muslimat fatayat kon sregep ngah ben sampean ibadahe gak kalah karo wong mula sregep ngah ngono lho ngaji cita-citane Kartini kon sregep mereka may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin uang ki lek pengen dadi apik kudu sregep ngah
Lho wong ki nyapa to kok gak iso apik. Dawuh Kanjeng Nabi halaka ummati ala sayain. Manusa rusak ki mergo perkara loro. Siji tarkul ilmi, mergo gak sregep awake dhewe ki lek sregep ngaji engko ditata karo agama. Mula kadang kita itu menghadapi soal yang sama, belum tentu lo jawabannya sama. Padahal soalnya podo, tergantung wonge sregep ngaji apa ora. Mbak nyapo, aku ki ndek masalah. Piye masalahmu? Aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku karo Solikin iki kadung janji sehidup semati. Tapi karo bapak ibu gak oleh, karepe aku kon rabi karo Solekan. Lek pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya, saiki lho zaman Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwa, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi. Lah kowe seneng karo Solikin ya rabi karo Solikin. Ya tapi bapak ibu gak oleh lho Mbak, piye? Halah, jangan minggat ngene lak wis. Lah terus Solekan piye? Ya Solekan kon ngerabi ibumu, wong sing seneng ibumu. Enek lho wong wedok ditakoni ngono ki enek jawabane. Akhire takon muslimat fatayat. Mbak, sampeyan iki tak sawang kok sregep ngaji. Kowe golek wong sregep ngaji kaya aku ora enek. Sakali paring. Wong paling sregep ngaji. Aku. Dia tenang aku. Oh, padahal sing ngaji Pak Lukman mesti hadir. Lah nyapa lho Pak Lukman pancen saingane Gus Idam kok. Kere. Gara-gara kula gampang ngatur di Gus Idam saiki dadi kondang. Lah winginane nek wong Surabaya iki jeng ben jenengan ngaji teng Benowo Surabaya hall sing taun wingi pun Gus Idam, sing taun ngaji jenengan. Iki wong-wong wis do takon, sing ngaji sok ben sapa ning kene? Anu, sing ngaji gurune Gus Idam. Alah, berat aku dianggit gurune. Alah. Terus omongi berarti lek gurune karo muridé sok ben nek nyangoni akeh gurune no aku ya ngono. Lah kok ora jawab to wong iki. Kowe iki piye kowe iki aku. Akhire takon teng jenengan, krana jenengan sregep ngaji ditakoni. Mbak, aku di masalah piye? Ngene lho aku kan kadung demen janji sehidup semati. Aku ndek pacar jenenge Solikin. Lah bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku rabi karo Solekan. Padahal aku kadung seneng karo Solikin. Cara pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku manuta bapak ibumu. Loh, kok ngono Mbak? Ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suktil walidain. Ridone Allah ki dideleh nang ridone wong tuamu, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuamu. Kowe karo Solikin seneng kadung janji sehidup semati, tapi lek wong tuamu gak lilo, tak omongi tenan, Gusti Allah melu gak lilo. Kowe lek pagah ngengkel rabi karo Solikin, tak jamin rumah tanggamu gak barokah mergo wong tuamu gak lilo. Gusti Allah melu gak lilo. Kowe karo Solekan gak seneng tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, tak jamin rumah tanggamu barokah. Jadi piye Mbak? Rabi karo Solekan, rabi karo Solekan, wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Tapi anu lho Mbak, Solekan ki ra patek ganteng lho. Sing ganteng Solikin, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Bu nuwun sewu nggih. Mengke lek bojone sampean kok nyolot tuwek nyolot elek, tulung lek bengi lampune dipateni. Yah kowe kok nyolot nemen to ya. Lho niki mek berdasarkan pemahaman ilmu. Mula lek ngono ki ngaji niku mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Wong ki lek sregep ngaji duwe wedi karo Allah. Quran dawuh innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Wong sing wedi karo Allah ki mek
wong sing duwe ngilmu. Wong lek ra duwe ngilmu wis ra wedi karo Allah. Lho nggih. Lah piye lho sampean arep ora wedi karo Allah? Wong Allah dawuh, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di. Oh, sampai wedi. Allah itu tidak akan pernah lupa apa yang kita kerjakan. Mula ulama-ulama biyen ki ya Allah, estu Bu. Karo dosa ki wedine masyaallah. Ada seorang namanya Pak Mubarok, tukang nunggoni kebun anggur. Majikane moro, Pak Mubarok dalem, aku juga nok anggur sing legi. Dijukukne kecut. Sing legi Pak Mubarok, jukukne kecut deh. Akhire ping 3 ki kecut. Majikane muni, Pak Mubarok jenenge nunggoni anggur pirang-pirang tahun kok ora roh to endi anggur sing legi endi sing kecut. Lah apa sampean kira tau ngrasakne anggur sing kok tunggoni? Mboten. Lho, lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. Kata-kata niku nunggoni juragan. Berarti kula lek mundhut haram mboten wani. Iki lho, kon nunggoni iki lho njukuk ra tau. Lah kon nata jajan kok amen ngesaki. Ya to. Rewang kok bagian jajan amen mulih bekem jajan. Enek ning kene model ngono kuwi. Wonge lungguh ning musala. Alah. Ya. Loh, mergo nyapa? Kullu lahmin nabata min haram fannaru aulabih. Tubuh itu kalau ada barang harami tidak layak untuk masuk surga, pantasnya mlebu neraka. Mula ada seorang sering kula critakne kula sampai lali jenenge. Nemu apel Bu. Moro apel niku dimaem. Basa entuk separuh lagi sadar. Lho iki apele sapa iki? Iki duduk tekku. Langsung digoleki. Akhire nek wit napa kebun apel. Akhire terus ning kono nek wonge, "Pak, pemuda niki. Ngapunten. Apel jenengan pun maem sepalih. Sing sepalih jenengan halal nggih. Niki sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih pun kula maem. Gek niki sanes gadan kula, jenengan halal nggih. Sing ning kebun apel muni ngene, niki sanes gadan kula. Niki gadane tiyang tebih. Kula teng mriki namung nyambut damel. Daleme pundi? Banyuwangi. Njaluk alamat Bu, digoleki. Teko kono teko Banyuwangi, kepethuk sesuai alamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Napa panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Arjowilangun? Oh nggih, enten apa Mas? Niki Pak apel jenengan sing sepalih mpun kula maem. Niki sing sepalih kula wangsul jenengan halalne sing sepalih. Kula wedi ancaman Allah, wong ki lek mangan barang haram ora pantes mlebu swarga. Sing duwe kebun apel kok enek bocah nom kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan niki. Iki jelas wong tenan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah ya. Akhire sing diapel, "Mas, aku gelem ngikhlasne ngalalne barang sing kok pangan. Ning syaraté sitok, kowe kudu gelem rabi karo anakku wedok. Lek ora gelem, ora bakal aku ngalalne." Nggih, mboten napa-napa, kula purun. Mas, aja amen purun, anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki lesane bisu. Anakku ki stroke, Mas. Anakku ndak iso apa-apa. Akhire pemuda niku batin, "Ya Allah, nyeruk." Lah engko lek nyauk piye? Karena pengen dihalalne, Masya Allah. Nggih, mboten napa-napa maki anak panjenengan bisu wuta. Maki anak panjenengan mboten saged mlampah, mboten napa-napa. Rene Mas. Akhirnya dijawabne angkah tuka. Sang pemuda jawab qabiltu nikahaha. Wis Mas, sah. Wis saiki dadi mantuku, ke kamare anakku.
Akhire mara krana pemuda ini wong santri arep mlebu kamare bojone iki lho. Lah kok uluk salam padahal wis diomongi lek bojone budek. Tapi krana wong santri wis sing penting aku uluk salam. Akhire mlebu kamare bojone, "Assalamualaikum." Lah kok tekan jero ki dijawab, "Waalaikumsalam." Lho. Nyerene mudeng. Tak krungu. Akhirnya tangannya ditungni dilebokne. Lah kok disaut kon jero. Lho, nyerene nyetruk. Nah itu. Akhirnya pemuda itu masuk teng jero kamar. Subhanallah, tiba ning jero kamar wong wedok, masya Allah ayune. Dedeke apik, kulite apik, wajahe glowing cantik. Terus muni cara saiki, Dik, dawe abah sampean mau wuta. Piye ki kok kaya ngene? Tibane sampean iso ndelok. Eruh, Mas, bapak ki senengane gawe kinayah. Maknane mripatku wuta iki wuta saka kemaksiatan. Urung tahu mripatku nglakoni maksiat, Mas. Mripatku mek tak gawe ndres Quran, mripatku mek tak ge nyawang bapak ibu. Gak tahu maksiat. Maknane kupingku budek-budek saka kemaksiatan. Kurung tahu aku pengajian ngrungokne wong rasan-rasan, kurung tahu selawase. Hei. Manane lesanku ki bisu-bisu saka kemaksiatan. Aku selawase urip urung tahu rasan-rasan, Mas, urung tahu. Mek tak gawe zikir, tak gawe deres Quran. Ki lho, maknane bisu ki bisu saka kemaksiatan. Ora kaya awake dhewe. Tas mulih yasinan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lek zikir lo semangat ngono iki metu teko gawangan wis ngerangkul kancane. Lha kok ngrasani sing di omah sugih ndak cocok. Omahe tingkat tumpakane rodo papat ngopeni yasinan mek pecah. Ngono sandinge nyat ngono ritek sambele sengak. Enek ora ngono kuwi? Wonge panggah lungguh kono. Nggih. Maknane sikilku setruk, gak iso mlaku. Sikilku ki gak enek, Mas, kejaba nekani pengajian, kejaba silaturahim. Mek tak gawe ibadah sikilku ora tau maksiat. Urung tau, Mas, sikilku selawase urip tak gawe melu karnaval karo joget, urung tau. Urung tahu. Ho ah. Ho. Enek kenting melu ho ah enek. Ya Allah. Ho ah enek. Bolak-balik tak peseni to. Besok nang akhirat enek wong mlebu swarga mergo enek rining dalan disingkrihne. Enek rining dalan disingkrihne mergo riki ganggu wong liwat. Akhire wong liwat dadi penak karo Allah diapresiasi dilebokne swarga. Dadi enek wong mlebu swarga mergo enek rining dalan disingkrihne wong liwat malih penak. Sok mben akeh wong wedok mlebu neraka mergo melu karnaval ganggu wong liwat. Meya apa ya? Miyak. Coba nek huae miyak. Ya. Nek mlebu neraka ndak apa-apa. Ya Allah. Wong winginane kula ngaji ning Trenggalek, Pak Lurah, sok enek wong wedok enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan wong liwat dadi penak. Sok Pak Lurah ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Terus lurah iki menteleng karo muni cangkemmu ngono. Ning kene enek hoahoe. Hati-hati Pak Lurah. Sampeyan ya panggah miyok. Iya to.
Aja miyak. Hei. Miyak. Oh, miyak. Miyak. Lho tenan lho Bu tenan. Mula iki lek melu karnaval iki ya wedi lek ganggu wong liwat iki lho. Mergane dalan iki kok kangge liwat kok kangge karnaval. Lho coba muni karnaval. Beh pendukungnya Pak Lurah akeh men to kene iki. Lho lek mboten miyak tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup. Lho Pak Lukman kok gak tau ndelok karnaval blas mek nginceng. Lek nginceng kan mripate sitok ngene. Berarti dosane separo. Aku ora tau ndelok. Bu. Kon diki mok moro. Akhire tenan pemuda itu menikah dengan perempuan itu, akhirnya lahir seorang anak ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan dosa. Mula tenan awake dhewe kudu sregep ngaji ben awake dhewe iki duwe wedi karo Gusti Allah. Lho nyapa to sampean kon halal bihalal ra gelem. Nyapa to kok enek manusa kok gelem satru iki lho. Mriki napa lek ngarani? Satru. Karena gak sregep ngaji. Wong iki lek sregep ngaji gak wani Bu satru iki. Lah piye wong iki lek satru iki sembarang ibadah ditolak karo Allah. Kok enek wong rakor karo tanggane dulure kancane tek ibadahmu. Mergo nyapa? Kanjeng Nabi dawuh, sapa sing satru karo wong liya, mongko wong kuwi genten disatru Allah. Wis. Lho urip kok disatru Allah iki lho. Pengajiane ditolak, salate ditolak, poso Ramadane ditolak, hajine ditolak. Wis kaji kok satru karo tanggane lho eman aja bahkan wong satru diancam ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Endi-endi nek wong loro satru weh medeni kok sing sitok mati dhisik kok urung akor maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga, keduanya selalu ketemu di neraka. Mula aja satru. Bahkan ulama dawuh satru itu salah satu dosa besar yang menghalangi seseorang untuk masuk surga. La yadkhulul jannata qati'ur rahim, tidak akan masuk surga orang yang memutus tali persaudaraan. Ayo halal bi. Mula di zaman Rasulullah ada seorang perempuan ahli ibadah. Lek bengi ibadah tahajudan ra pedhot lek awan poso. Sahabat kagum, mereka mengatakan dia layak untuk masuk surga. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan pirsa wong wedok ahli ibadah. Heeh. Niku lek bengi wah ibadah mboten pedhot. Heeh. Lek awan poso terus heeh. Niku kok pantes mlebu swarga. Lah dawuh Kanjeng Nabi. Ora. Bal hiya finnar. Wong wedok sing ahli ibadah ke sok dincep ning neraka. Loh, ahli ibadah lho Kanjeng Nabi. Kowe gak roh. Kowe karo Mas sandinge gak takon. Kowe karo Mas sandinge wes awake dhewe lek satru rugi donya rugi akhir. Wong satru ki penyebabe apa? Wau diaturne Pak Lurah iki. Atine ki lho elek. Jiwanya itu lho rusak rapuh. Mula sering tak atur nih di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. Kok daging ki apik maka manusa apik, kok daging ki elek maka manusa. Kok daging ki waras maka manusa waras, kok daging ki lara maka manusa kuwi lara. Daging itu namanya hati. Bahasane Pak Lurah jiwa. Wong ki lek atine waras awake ya. Wong ki lek atine lara awake ya. Aku tak takon, sampean iki lek dilokne kancane sing lara atine apa wetenge? Tapi hatimu iso lara gara-gara dilokne tanggane atine lara terus susah. Lek wis susah ra doyan mangan akhirnya kena asam. Coba men asam urat ini. Wong lara asam lambung ora mergo kakean pedes kakean kecut, wong lara asam lambung mergo atine lara. Ngono lho, jiwane sampean dilokne dulure, atimu lara terus susah. Lek wis susah terus tensine munggah kena darah. Wantem jantung kena jantung, wantem ginjal kena ginjal.
Wong lara darah tinggi ora mergo kakean iwak wedhus, mergo atine sing lara, jiwane sing delokne dulure atine lara, terus susah, lek wis susah ra iso turu. Lek wis ora iso turu, dawuh Roma Irama, segala penyakit akan mudah datang karena terlalu banyak Pertanyaane pripun Pak Lurah? Ampre jiwa kula mboten sakit, amrene ati kula mboten gampang sakit, sitoke gondelono tenan. Ati ki lek pengen awet waras, awet sehat, siji eling-elingen, lek enek apa-apa aja dilebokne ati. Nyapa to tanggamu mantu gedhen ora kon rewang kok lebokne ati lho nyapa. Ora kon rewang beneran malah ora ke. Kok lebokne ati-atimu lara, lek atine lara engko lambene melu lara. Tanggane mantu gedhen ora kon rewang, lha kok bar beduk mendung peteng muni piye lambene? Yo beneran, muga-muga udan deres ben gak enek sing bowo. Enek wong model ngono kuwi. Wonge seragam apa ora? Seragam. Wonge seragam apa ora? Gawe kacamata. Aku winginane muni wong iki kacamata lho kok sing kacamata dicuwepoti lho. Mula sampeyan aja sembarang kok lebokne ati, atimu lara. Ponakane Ramara lebaran lebokne ati. Nggih napa nggih? Ponakane Ramara beneran malah ora nyakoni. Lha kok lebokne ati atimu lara, pancen ponakan goblok iki ngono kuwi. Ora gelem ngene bulike. Ngono iki ulang-ulangane sapa bapake. Bapake apa-apa dadi dawa kuwi. Yo lek enek apa-apa aja dilebokne ati. Wis golek mulih pengajian wiritane kuwi. Nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Aku engko mulih ngaji ra kok gawani jajan, gak tak lebokne ati, tapi tak lebokne mobil. Loh, kok gelemen atiku tak iseni jajan iki lho. Nyapa to Pak, jenengan ki jamaah niki masjid apa musala Bu? Nyapa to jenengan jamaah teng masjid enek cah cilik playon atimu gelo. Mergo cah cilik playon kok lebokne ati. Lho cah cilik playon yo bene pancen bocah cilik. Mulek kalau lebokne ati-atimu sampean lara. Lek wis lara kok terus muni piye? Kuwi jane putune sapa to? Sing gawa sapa to? Sing gawa mbae. Wah pancen mbae kowok kok. Baik dilebokne ati sesuk malih rajama kudu dimanage Pak. Ati kudu aja dileboni renorno, aja sembarang dilebokne. Kula niki tenan yo gak pamer. Kula lek ngimami salat maghrib teng masjid etan kula. Niku enek bocah ki melu mbae. Mbae srewegep jamaah, nggawa putune. Ajeg pendak kula takbir ngimami salat maghrib Allahu Akbar, bocah iki mlayu langsung ning ngarepku karo walang kerik ngene. Tenanan Pak niku. Mula ki mentelengi kula suwi terus nyawang mendhuwur mengisor. Bar ngono iku kabeh dipiteti ngenten iki. Lho tenanan. Oh niki mengisor teko bapake unyil kene. Pitet. Lho tapi atiku tenang mergo gak tak lebokne. Kok pamer ora, enggak keganggu Pak. Mari mitet iki mbrobos mengisor ini. Mari ngono mbalik nek iki mlumah ngene. Ora ya rohandul-handul mika. Lha tapi aku ora gelo mergo gak tak lebokne. Mula tenan yu sembarang lek urusan tangga, dulur, kanca, anak, maratuwa wong tuwa kok lebokne hati-hati sampai ndak kuat. Peda motor kok pabrike kok numpaki wong loro lek kok tumpaki wong 6 ndang rusak peda motor. Ati ki mek kon ngiseni sitok Allah, aja kok iseni tebu, aja kok iseni tegalan, aja kok iseni tangga, dulur, kanca. Atimu sing ndak kuat. Ati ki isenono Gusti Allah. Wis, mulai saiki nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Ngene lho. Wong mek dilokne ras ragam ngene dilebokne ati. Ya pancen ras ragam kok. Ya apa ora? Wis ras ragam lungguhe ngarep. Aja dilebokne ati.
Mulai kalau lebokne ati loro atimu. Wis sing penting ngaji ngene lho, rasa dilebokne ati. Wis ora seragam jejer telu pisan. Ya Allah. Mbok yo rodok pisah-pisah ngono. Ya Allah. Ampun nak duwe seragam. Buwin dipundhutne nanti seragam. Ya Allah. Ngene nak kamu iki. Ya Allah. Ngene. Ya Allah. Wis ndak apa-apa sing penting derek didongakne muga-muga sok mben iso tuku. Sok lek wis tuku seragam lungguh ngayep. Nek mben nek melu pengajian nek nak lungguh mbuyi. Aja dilebokne. Lek sampean lebokne ati lara ati sampean. Lek wis lara somben gak melu pengajian. Ora usah sembarang kok lebokne ati yu. Ati ki ben enteng. Ngono lho, tapi anu lho Pak Lukman, kula ki dilokne, dipaido, difitnah tangga kok panggah mlebu ati to. Ati kula kok panggah lara. Ayo balik ning dawuh Allah diling-iling. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Muslimat fatayat, atimu ki gampang kelingan Allah toh. Ben tenang. Ati ki lek pengen tenang, gak gampang loro kon kelingan Allah. Wis kuwi ning Serambi tak takoni jawaban jujur. Sampeyan ki lek dilokne kancane, ati sampean kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lek kuwi apa ngono kuwi. Wong didhawuhi kon kelingan Gusti lek sampean panggah kelingan sing ngelokne selamanya sampean tersiksa. Lho jenenge kejadiane tahun 2000 lho, tahun 2026 lho cik kelingan. Ya salahmu dhewe gak kok cepot. Ngapa yuk kok ora takon karo mah ngarepe nyapa? Ora kelingan piye nyapa? Mosok ora kelingan nyapa? Tahun 2000 lho dhek mantu gedhen. Aku rewang seminggu ndak mulih yu, tak belani mah ngarep yu. Bayangno, mosok tekan ndoto wayahe ngeteri manten ra dijak aku. Lho ora dijak ngenteri manten tahun 2000 lho 2026 jek kelingan ya salahmu, Dik. Mula aja gampang kelingan karo sing ngelokne sing maido sing nglarani. Kon kelingan Gusti Allah. Dadi kok sawangel iki. Ya ngono kuwi lek ra seragam itu sakit. Lho mek kon aja dieling-elingi sak pira tangele. Kula iki dilarani wong dilalah. Niki lho sing tukang ngunggahne YouTube kula niki. Kula ya ora patek. Ini ya ora tak kongkon duduk timku. Lho bojo kula munibah jenengan ning YouTube ngelok-ngelokne perkara tahlilan niku lho. Wah sing ngomentari welek alah bene gak tak lebokne. Yes pokok gak tak lebokne. Lho kanca-kanca lek sir ngunggahne unggahno. Dene kok nek sing ngecam ya bene ora tak lebokne. Mula aku ora tau ndelok YouTube-ku iki isin. Ya ora tau ndelok komentare sing ndelok bojoku. Karo anak kula wis kuwi. Adeng anak kula iki WA ku lebah pun banter-banter jenengan akeh sing ngecam. Tak lebokne. Dadi aku ngaji ki tenang yu, tenang, ora tau tak lebokne ati, tenang. Aku kok mulih ra kok sangoni gak tak lebokne ati. Tapi tak lebokne sak. Tenang, tak lebokne sak. Wis mulai saiki aja gampang kelingan sing ngelokne to, kon kelingan Gusti. Wis, kula unceki kedik mawon. Piye carane gampang kelingan Allah Pak Lukman? Maknane kon kelingan dawuhe Allah. Allah dawuh siji, Rabbana ma zalamna, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan damel apa ning donya iki mboten enten sing percuma. Semua yang diciptakan Allah mesti enek paidahe, enek kebaikane, enek hikmahe, enek positife. Termasuk Allah ndamel
tangga jenengan tukang rasani, tukang ngelokne, tukang maido, tukang mitnah jenengan tak ceritani kuwi enek paedahe. Paedahe kangge apa? Sebagai ladang mencari pahala. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dirasani, dilokne, dipaido, difitnah kok sabar gak dilebokne ati, mongko kebaikane sing rasani, sing ngelokne, sing maido, sing mitnah dikekne gini sing dirasani, dilokne, dipaido, difitnah. Mula besok akeh muslimat arjo wilangun ning akhirat kaget ndak merasa punya kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yu dalem malaikat, omahmu ndi arjo wilangun. Ya melu aku yu teng pundi malaikat, mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan. Muslimat niku takon, niku napa malaikat tumpukan? Ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Yo aku ngerti kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampe tuwek ra godak maca Quran. Ki apa? Ndang. Mulai karo Buwin kok ya dikirimne aku neh lho ya. Kang tanggamu ki lho. Lho kula iki mboten duwe mboten saged maca Quran. Ganjaran kula kok sakmeten kathahe malaikat. Kowe iki duwe tangga, tanggamu sregep maca Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu. Ati awakmu sabar, gak kok lebokne ati. Mula ganjarane maca Quran pek. Ngono kuwi lho yo. Lajeng mlaku malih ro tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Gandane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula pelit-pelit yang arjo wilangun, heeh aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon bawa ora tau nyang to. Enek to teng mriku? Wong mriki enek to, wonge teko to? Wonge lungguh ngarep to? Ayo jajal seragam apa ora? Iku lek diunggahne ning YouTube terus suamine mirsani lak langsung tukokne seragam sampeyan. Lho, kula niki pelit-pelite tiyang arjo wilangun, heeh. Kowe iki duwe tangga, tanggamu sregep sedekah, ning sayang sregep ngelokne awakmu. Ada awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane sedekah pek. Mlaku malih ro ganjaran tumpukan apa malaikat ganjaran, ganjarane napa? Kaji, gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku ngerti. Kowe mbiyen daftar gak sida to dhuwitmu kok tuwakne Avanza. Tapi kalau ganti ganjaran ini kaji, kowe ndek tangga bu kaji, wong bolak-balik kaji, bolak-balik umroh ning sayang tukang maido awakmu, adek awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane kaji pe. Mlaku malih roh tumbuhan niku napa malaikat ganjaran, ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lha kula niku mboten nate tahajudan malaikat, malaikat jawab, "Ya aku roh." Kowe jane ben-bengi masjid tangi to, tapi mek ngoyo. Adik ngoyohmu ndak nyawi aku yo iya. Tetapi kalau kanthi ganjane salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng ahli tahajudan. Ning sayang tukang ngrasani ngelokne maido awakmu, adik awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane salat tahajud. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah ki untung Bu. Krana nyapa ditukar dengan pahala. Mula lek diomongi yo sampean dirasani jenis saiki malih kemayu jawaban halah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo, kolak kacang ijone mateng sing rasane diteri. Lho kok sampean teri Mbak? Oh sampean tasih teri ganjaran tak ijoli kolak kacang ijo. Ora lek tangga sampean kabeh apik nglokne ra tau, maido ra tau, mitnah ra tau, sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan mula lek ning arjo wilangun enek wong gregetne, enek wong nganyelne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab panggah diingu sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Kanjeng Nabi ganjarane akeh ki mergo enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu. Dadi wong elek ki penting kenek gawe nambahkan tanduran iki lek pengen subur kudu dirabuk karo letong. Letong inggilani, letong ki sampean gila tapi dibutuhne ben tanaman itu subur.
Maka dalam kehidupan sehari-hari kudu enek manusa sing kaya letong. Mula lek tanggamu jahat liwat ngarepamu, kalau letong liwat. Lek enek wong rewang kok mek maido ae, lek teko omong ngono, kalau letongi teko. Bu. Nggih napa nggih? Lah sampeyan urip njaluk penak, ayo lek ganjaran kondi to. Sampe enek dawuh ngene, enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane salat, ora iso di ngapura karo ganjarane poso. Saged di ngapura kalih napa Kanjeng Nabi? Karo merengute bojomu, pokok awakmu sabar, pokok gak kok lebokne. Sampeyan mulih pengajian kok bojomu merengut, sampeyan tersenyum, bojomu dudingen, terus ya, terus. Lah nyapa buk lek kowe merengut terus dosaku entek. Wes, Bu, paham nggih? Lek ngono dilokne difitnah dipaido, alhamdulillah. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga yo ganggu. Jam 12 bengi enak-enak jenengan sare dheke teko, atik montore kenal pot brong. Tang. Sampeyan sari gregep ledil iso kesirup dhek tekone ganggu karo sampeyan. Sampeyan mulih kok sawah enak-enak layah-layah ning ruang tamu, lha kok tanggamu ki muter tib banter atik salone didepne ngene sampeyan, kan ganggu to niku. Atik lagune panggah kuwi pokoke joget tun mbokmu gek mbokmu ki tun tenan yo. Kuwi sing ganggu jenengan, tangga jenengan ora mlebu swarga. Sahabat balik bertanya, sing mlebet swarga sinten Jeng Nabi? Sing diganggu pokok sing diganggu pokok gak dilebokne. Wis sabar urip ning donya. Sampeyan arep golek urip enak ning donya ora ketemu. Dunia itu tempat ujian, dunia itu tempat masalah. Ya diuji tangga dulur kanca. Kita cuman punya sikap satu, aja dilebokne. Lek sampean sabar, akhirnya sampean muncul akhlak sing apik, akhirnya gelem halal bi. Golek wis atimu lara, terus dendam, terus nyatru. Kuwi lho jiwane sing ndak baik kuwi lho. Yo. Nyapa to dokter ki rata-rata sugih. Golek ana dokter melarat gak enek. Sak melarat-melarate dokter niku minimal duwe mobil. Lah nyapa dokter kok sugih, sitok sabar karo wong lara. Enek dokter karo wong lara kok kereng, melarat. Lah piye pendakane wong arep suntik? Suntik. Ora usah suntik. Aku karo wong lara iki gwething aku ngene. Ya melarat doktere. Enek wong lara disatru, enek wong lara wis melarat. Mula saking sabari dokter iki gak tau nolak penyakit. Sakit napa Mbak? Darah tinggi pinarak, niku darah rendah pinarak, niku diabetes pinarak, niku kolesterol pinarak lho. Gak tau nolak penyakit mergo sabar. Saking sabari dokter sing ndek penyakit gila, dokter ki gak gila. Lara napa Mbak? Borok Bu dokter, pundi kula gila Bu dokter, pundi niki lho. Ya Allah Mbak kok akeh sete. Sik tak resikane ya Mbak. Pertanyaannya nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter duwe iman, duwe keyakinan sing kuat. Lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwit arep diwehne dok. Wis, sampean lek pengen sugih nang donya, jadilah dokter jasmani sing nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes, asam lambung dan lain sebagainya. Tapi ibu-ibu muslimat lek pengen sogeh nang akhirat, mulai siang ini ayo kita mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani. Tanggamu sing duwe penyakit ruhani sabarono. Lara apa Mbak? Kenyih pinarak. Gamen lara apa? Kula tukang maido pinarak. Lah niku kula tukang ngrasani pinarak. Kula tukang ngelok-ngelokne pinarak. Lah kae kula tukang mitnah pinarak. Lah kae kula lek rewang tukang ngentet iwak pinarak.
Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Wis ayo urip sing sabar. Ngenteni kapan awake dhewe sabar. Sampeyan golek urip enak ndak nemu ning donya ki ya dirasani dilokne dipaidu difitnah. Ya ini dunia. Sikap kita cuma satu utawa bahasane wong Malang nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Wis engko mulih awakmu enteng. Ora kebebanan karo kae tenan. Ora sagampang dilebokne ati. Wong mek dilokne rewang. Tekone keri urung tandang madyang. Cangkemmu. Lho pancen tekone keri langsung tandang urung tandang madyang kok aja dilebokne ati. Lho wis penak urip iki. Bu. Diling-iling nggih. Lek enek apa-apa aja dilebokne pas jam 12. Lah wong halal bihalal niku, wong njaluk ngapura niku sing sae salahe diatur nih. Yo luputku ngapuranen, mohon maaf lahir dan batin. Padha-padha. Aja mek ngono. Salahmu ki omongno. Apa salahmu? Yo luputku ya, padha-padha. Ngene lho yu genahe pas aku rewang kae ngentit iwak 3 kilo. Omongno. Ya Allah layakno iwake ra cukup kan mbok entit. Mula sepurone ya yu ya. Ya wis padha-padha aja dibaleni neh ya yu ya. Diomongne ngono lho. Tapi lek diomongne timbul masalah, Pak, ndak usah. Wis cukup mohon maaf lahir batin. Mohon maaf lahir batin lho yu padha-padha Mas. Sepurane sing akeh padha-padha aja kok terusne. Lek kok terusne gember ya. Bro, luputku ngapuranen ya padha-padha. Ngene lho Bro genahe, bojomu kan tau ilang 3 dina. Kae tak goning Malang tak totul nang Malang. Oh cangkemmu apa dan malah jotosan to. Lek ngono cukup mohon maaf lahir. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ndi-ndi nek wong loro, wong wedok karo wong wedok, wong lanang karo wong lanang kok ketemu lalu keduanya berjabatan tangan, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas. Artine wong jabatan tangan tok iki wis halal bi. Mula kula selalu matur sing durung melu yasinan, ayo melu yasinan. Mergo dosa paling akeh iki karo tangga. Lek sampean pendak Jumat sore yasinan, sampean ketemu karo tangga salaman dosane yasinan Jumat jam 2 ketemu salaman. Nggih ta dina Jumat dosane entek, setu ngrasani neh. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis ngrasani Jumat petuk neh entek. Lho, enak. Lek sampean ra melu yasinan bih dosane utuh. Apa meneh NU duwe kebiasaan baik ya kuwi setelah sholat berjamaah berjabatan. Jadi halal bihalali NU ki ya Allah sedina iso ping 5 pokok gelem jamaah. Mula jamaah itu juga menyambung tali silaturahim. Kalau ada orang mengatakan apa NU ki halal bihalal mek pendak Syawal tok lah rohmu gajal awakmu ning Arjawilangun. Piye ning kene iki pendak Jumat, yasinan halal bihalal, bar salat salaman ya halal. Urung sing slametan ketemu tangga dulur kanca ya wah wis ora eneng banding karo wong NU. Wong NU itu ahli halal bi. Lah, wong halal bihalal iki sing apik mara. Mergo lek mara sampean punya kebaikan lebih mulia karena sampean memulai kebaikan. Dadi lebaran iki sing apik mara, terutama sing nom-nom, lawange ditutup. Jek nom kok open house. Jek nom mara ngene sing tuwek, meminta maaf ngene sing tuwek, tata kramane ngoten. Kuwi ganjarane luwih akeh. Mergo dia memulai kebaikan, nomor loro dia duwe kangelan. Lek mara kan kangelan. Nah ganjarane akeh. Secara ekonomi lek sregep lebaran untung mergo jajane utuh. Jajanmu kok jek akeh Mbak. Omahku tutup terus kok. Kan untung jajanmu bodo besar barang cek-icik. Apa meneh di anak cilik-cilik 3 peh mening. Ben dina dijak nglencer, cah sitok entuk 200, cah 3 oleh 6. Ale oleh pira? Sedaya 600 lho Bunda. Kene sing 300 bundane. Lho,
Kok penak men Bun? Biaya administrasi. Bu, anaknya cilik-cilik digawa nggih sok tahun ngarep lek bodo. Kudu enek biaya administrasi. Lah niki ya pun viral sing nampa tamu lek hormat tamu sing apik. Siji aja nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten enek napa contone kacang sembunyi. Mesakne tamune dadak goleki. Jajan apa tembak iki kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi? Aku goleki ya urung temu kok. Dadi lek nyugone jajan kacang terang-terangan, aja kacang Nomor loro lek milih toples milih sing cangkeme amba. Aja cangkeme ciut dadi lek njukuk tamune ngene. Ya lara tamune tangane gedhi, tangane dilebokne diangkat katut sak toplese. Nomor telu milih toples sing padang, jajane didelok kon jaba ke. Golek toplese peteng, tamune cah cilik, sampean gampang kecewa. Toplese dibuka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Sampean muni ngene, "Le, dimaem aja dibuka tutup." Cah cilik njawab, "Lah ndak ketok." Nomor 4, aja nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik iki apa njaba karo jero ndak cocok, adahe kongguan isine rengginang. Lek adahe kongguan isine ya Kong. Lek adahe wafer isine ya. Lek adahe kongguan isine rengginang, sampeyan hati-hati. Niku lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Itu hukumannya paling dilut 6 wulan. Lho napa mboten oleh Mak Lukman adahe kongguan isine rengginang? Oleh, tapi tulung dikei keterangan. Mohon maaf, ini bungkusnya kongguan, isinya enek adahe kongguan isine peyek enek. Pak, lek adahe rokok gudang garam isine gudang garam. Adahe gudang garam mau isine lintingan barang iki. Bu, adahe wafer isine. Anak kula karo wafer seneng. Gue ada cek ngiluap. Lagi mlebu bah wafer kula tak mundut. Mundut to, mbok dibuka lubah kok marning pletaken. Anakku terus kecewa. Sing terakhir, lek sampeyan mboten damel meja kursi, monggo damel karpet lese. Tapi aja sampai kejadian nang Blitar lesean, gak enek kursine, mejane keduwuren. Akhirnya longgo njukuk jajan kan ngene. Nah, akhirnya karo sing di omah ditampani, kok keseso to? Keseso biar njukuk jajan kok keseso lho. Lah tangane ngene disaut kok keseso to? Keseso piye kan. Mbok atur ngono jajan moto. Dadi lek lesehan mejane cendhek lek njukuk penak ngene. Engko lek ngene engko sing di omah salah paham. Lah ngene kan ora kari nampani ae. Kok keseso to? Sing paling terakhir kula ikrar nih, Pak Bu niki kan halal bihalal to niki. Sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan nate ngrasani jenengan ngelokne maido mitnah jenengan, mbuh tangga dulur kanca siang ini disaksikan para malaikat jenengan halal nggih. Jenengan ngapura nggih. Jenengan ikhlas nggih. Sapa wonge gelem ngapura dosane wong liya, mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Siang ini jenengan kersa ngapura dosane wong liya, insyaallah Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa janibnal fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina
wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun yang hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya warga Arjo Wilangun ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.